bakal awakmu golek rezeki. Amin. Yeah.
itu ya kudu padha rukun. Togok langsung semaur. Nggih, kula mawon ingkang dados raja. Lah wong kula ingkang paling barep Semar ugi semaur. Ya ampun akan togok. Aku kang luwih sekti, aku sing luwih pantes dadi raja. Banjur sang hyang tunggal ya wis bocah telu anakku kabeh mono dirembuk. Sing penting mengko sing dadi raja liyane kudu bisa nrimo. Aja nganti dadi tukar adu mung rebutan kanggo derajat. Bathara Guru ingkang bontot lajeng paring usul. Ngeten mawon Kang Mas. Ngawontenaken sayembara mawon mangke ingkang menang ingkang dados raja. Ya, apa sayembarane Dik? Sayembarane yaiku nguntal gunung. Sapa sing bisa nguntal gunung banjur bisa ngetokke maneh kuwi sing pantes dadi raja. Ya, ya ngono aku sing bareng aku tak maju dhisik. Gunung diuntal. Togok nanging ora bisa nganti mlebu jerone weteng. Tutuke togok dadose dadine ombo. Sing wae ganteng dadine togok niku dadah elek rupane lajeng ditokke malih, lajeng togok niku dados cedhak ilate. Mergo wis rada kurang gununge rada mok Semar banjur maju. Yo giliranku tak untale Semar bisa muntal nganti tekan jero weteng. Wetenge Semar dadi gedhe. Arep ditokke maneh ora bisa. Gununge ora bisa metu. Lajeng Bathara Guru matur. Yen kados mekaten ateges ingkang saged dados raja nggih kula. Awit sisa gunung itu dipun untal Bathara Guru sekedhik lanjut dipun medhalake malih. Dados ingkang dados raja Bathara Guru senajan menika mboten sekti arane tegas nggih. Lajeng sang hyang tunggal dawuh togok kowe tak perintah dadi sing njogo alam gaib. Dene Semar wis mudhun ning donya kanggo njogo manungsa. Bathara Guru mapan ana ing kene ngandhakake aku dadi raja. Mekaten Bu matur nuwun. Nggih, amanah saking cariyos kawula ing menika menawi tiyang cerdas menika saged ngalahaken tiyang ingkang kiyat ibu. Dados kecerdasan mengalahkan wong sing kuat wonten ibu. Nggih. Leres sampeyan. Kesimpulanipun akal bisa ngalahke akal. Dados evaluasi nipun gitu amanatipun pasinan kalau mau sih disampaikan Mas Hayun gitu bilih napa akal saged ngalahaken akal gitu pramila gitu yen dhewe iki duweni menungso iki kan kuliahne wonten napa akal gitu. Bila wonten masalah, niku kedah dipenggalih-penggalih, diselesaikan. Cekap semangat anak-anakku, bila nangke refleksi pasti naon, nggih, Bu Guru Ser, ini pun nangke dalu, soalnya kan saya sempat betul-betul HP, nggih.
nggih sabetipun kasat asmanipun anak-anak lajeng nggih guru paringi mangke mulai saking pasinaon menika anak-anak wis paham karo durung yen durung dadi minggu benjing nggih pasinaon tak langsung kelih ngaten nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.